dalu Mas Teguh. Oh nggih. Pancen nek kula matur teng jenengan niku sugeng dalu putrep nggih. Lah kepripun sih? Lan Kula jenengan salah matur teng kula napa? wilujeng lak tegese sami to nggih. Lah nggih sami mawon. Nggih, wilujeng niku wonten tegese Mbak Debi. Lah napa? Alune teng ajeng. Oh ngaten. Nggih. Nek kula teng jenengan niku sugeng. Lah malah sae. Tegese slamet, nggih. Nggih alhamdulillah. Dalu menika rame Mbak Debi alhamdulillah Oh menika. rame mau ana tontonan ya rame. Tur nggih diparingi bergas waras, cuacane nggih cerah. Nggih. Sedaya pepunden para tamu-tamu nggih sampun sami rawuh. Alhamdulillah. Mbak Suman ngaturaken sugeng dalu, Mbak, sehat selalu. Amin. Sedaya Forkompim Camis Muspika dan seluruh tamu undangan. Ngeten niki Mbak Depi. Nggih. Niki alhamdulillah pagelaran Ringgit Purwo Merti Bumi niki dereng labuh pun enten sing nyuwun. Ngaten. Nggih. Niki kula sampun angsal palila saking Pagdalang kapuri saged maosaken isining layang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Bapak Dalang ongki sarombongan. Oh, saking Gumawang ingkang kula hormati nomor setunggal ngaturaken sugeng rawuh angka kali nyuwun lagu judulipun Desa Giripurno. Marginipun manjat, tindakipun ingkang alon-alon ampun kesusu. Nah niku ampun kesusu Mbak Debi. Nyuwun lagu setunggal Aja Ngebut nomor kali Sri Huning. Lagu punika kangge pepengetipun kangge pepenget badan kula utawi kangge para pamirsa sedaya matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi pentasipun laris menika saking saking Bapak Minoto RT kali RW kali Kepaksen Giripurno. Terus saya pancen mangke tembang pisanan khusus kangge Pak Minoto mangke sing Sri Huning rumiyin. Aja ngebute mangke teng Mas Ongki, teng Ki Ongki nggih. Niki derek Mangayu Bagyo saderengipun atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Derek ndongaaken menika kangge warga Giripurno. Dukuhe Kepaksen nggih Pak nggih. Oh ngaten. Duku Kepaksen Mbak Depi. Iya kok, anu bayaran lentong ganu. Nah. Lah wong wis setahun kepungkur lah ya. Ya Ning biasane seliyane surah ya dolane ngene jenengan Mbak Depi. Nembene ngambah mani. Mulane nyong kesasar pindo. Oh kesasar pindo. Mangkate karo nyong ya. Amur ora mending kesasar tinimbang mangkat karo pean. Damar Manjung Cinupet monggo Sri Huning kanca-kanca kerawitan Dharma Loka. Sumangga.
muni pamundutan Mas Teguh. Injih Mbak Devi, matur nuwun. Sak kondoripun sumangga kalajengaken. Monggo sumene sawetawis Mbak Indah enggal sampun dalu cekat monggo dipun paringi spote, Cok.